Sadurunge bakul ngetan rencana kengko awani bakul ning Puncu kono cah. Puncu enek acara pawai ngono kuwi. Nah iki mang mangan sik madang. Iki mang dimasakne nganu, apa ya lodeh, tapi sini ki enek gubis, enek wortel, enek tahu, enek tempe mbos wis kabeh dilebokne disanten ngene iki. Karo digorengne tempe karo kerupuk. Wis ngene iki cah. Iki nek ngarani lodeh apa jangan putihan. Nah, aku ngarani ngene iki jangan putihan. Rasane iki nganu, seger. Terus yo gurih wong enek santene. Ge iki mang yo tas mateng jadine jek kemedul ngono kuwi panas-panas, ge jangane yo panas, segone yo jek anget wis tenanan cah iso nikmat. Wis iki aku tak madang sik cah, telap-telep enak ngene wisan. Iki mang yo ora nyambel, sambele yo gur lombok cekel ngene iki. Iki jenenge nek ngarani wong-wong sambel gocek. Lombok digocek iku jenenge sambel gocek cah. Wis iku mari ngene persiapan budal ngetan ning Puncu cah. Kok nek ketemu anu cah Larisono. Yes ngene, suwun.